Halo, Beb? Kok acaranya sih toh? Oke, siap. Bu, aku tak mangkat kerja sih. Loh, Bu, lagi nganggo rukoh kok turunan ki lha apa? Bapak, iki mau pas sampai salat, ujuk-ujuk awakku mriyang. Adem panas rasane. Lah mau gak apa-apa toh, Bu? Bapak, penyakit nak teko yang ini iki, gak kabar-kabar. Periksa ya, Bu. Gak usah, Pak. Engkok mari dhewe. Apa aku tak gak sama mangkat kerja, Bu? Gak usah, Pak. Sampean kerja lah gak popo. Wis ngene ae, Bu. Iku nggo istirahat. Kowe nama rasa nyambut gawe, rasa umbah-umbah, rasa nyapu, rasa ngepel. Kok aku nak balik kerja wae tak nyangane kabeh. Iya, Pak. Lah kowe ya rasa masak. Aku nak balik kerja tak gawakno mangan sisan. Oh. Ya wis aku tak mangkat kerja sik. Paling koyok video-video sing lagi viral ngono kae. Pura-pura wis metu, padahal ijek ning jero. Wis metu tenan jebule. Pemakan jebakanku dia. Sepurane ya Pak, aku ngapusi sampean. Aku cuma pengen metu makan-makan karo konco-koncoku kok, Pak. Soalnya aku kondo sampean paling gak mau intui. Oh iya, motornya wis gak ono, karek motorku tok. Berarti wongnya wis mangkat tenan iki. Aduh, koyo digembok barang. Ini aku juga iso metu. Bu, aku tak mangkat sih ya. Manung